Herek, ana sing ero tandane wong pinter ora? Rajin nyonto lah. Sip, bener. Lo, kok iso ngono? Ngene lho, nek aku arep nggawe pesawat, aku kudu nyonto carane nggawe pesawat. Ngono kan, Fa? Wah, bener kowe nai, lek pengen pinter kudu rajin nyonto. Ye, sesuk lek ulangan iso nyonto. Aduh, kudu ngono maksudnya, Rek. Loh, terus piye, Gus? Ngene lho, Rek, lek pengen pinter iku kudu sregep sinau lah, aja malah nyonto. Lek nyonto iku jenenge ora jujur, amarga jawaban iku kudu hasil kene mikir dhewe. Oh ngono ta. Ya wis, mulai saiki kene gak usah nyonto. Iya, beneren. Kok rungokno nai? Iya, Fa.